Oke bosku, kita mau cek sound lagi ya. Orderan dari Masis ya, dari Jombang dan Tulungagung. Speaker aktif dari DAT yang terbaru dengan tipe DF18. Nah ini untuk spesifikasinya, speakernya 18 in kali 2. Nah nanti sudah untuk mic wireless ya, 2 unit. Nah ini sangat rekomen sekali, nanti bosku yang berminat bisa langsung WA kita untuk nomor WA dan juga alamat toko, nanti kita share lengkap di deskripsi. Oke, kita cek sound dulu untuk speaker terbaru dari DAT ya, dengan tipe DF18. Nah, pengiriman ke Jombang dan Tulungagung hari ini di tanggal 13 hari Kamis November tahun 2025. Oke, langsung saja kita cek sound dulu. Musik. Iki lho. Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan, tresnaku mring sliramu sayang. Cahyaning wulan kang sumunar abyoring tawang, yakti sliramu kang tilamunan. Mas Wahyu. Dalam Iki lho bocahe. Ayo lo, ayo lo. ayo Pak Klo. Produk Wahyu kiri. Sorry sih. Yo. Sumripit angin ratri tansah nganteni, setyon rajang telanging hati. Angen-angen tumpang sumbun ing wangi sepi, tansah ngranti tekamu doh yayi. Wong ayu akeh nyadao ning sandengku, nyawang manis resamu, gawe warane rasaku tentreming atiku. Ayo maka tresnamu sayangku. Pindha samudra pasang tanpa wangenan, tresnaku mring sliramu sayang. Lamunan Mbak Esa, cahyaning bulan dipadakne karo sliramu Mbak. Asik. Dipenakne Pak Klo. Mas Denko. Beda.
Sami-sami Mbak Esa. Cik.